apa? Ya ngene iki sorone wong golek dhuwit, guys. Duwe lah nek bar tak ada iki padha duwe dhewe iki. Ya ngene iki gawe-gaweane Mas Sawi iki. Anu iki, apa getasan iki. Ya sepiro gawe getasan iki ngene iki. Yo pokoke polah nih Mas Sawi ya serakapan. Ora mbok yem ora mak sawi gawe getasan kabeh. Makmur wis. Iki pokoke keseruane tapi ya bersih lho guys tangan iki nek gak dilek karo tanganku ya ora iso mateng iki mau wis sak jam ulet-uletane. Iya. Tenan. Iya, mung wis tak sambi nang ndi. Mbok ae diwang Mbak Anis sing. Dadi kok ki mah. Iki wis dadi wis tak setorno, iki mung wis entuk dhuwit mah. Ya iki wis udah kurang-kurang kilo nah. Iya, Sik enak 4 kilo mbung 5 kilo. Iya. Iki mung wis setor dijikuki wong sing duwe. Mangke iki mung dhuwit lagi bar tak lebokno ku mah. Dhuwit itu untuk sak mbahne lho. Untuk sak mbahne. Masyaallah. Subhanallah. Intoke lah dodol getasan, guys. Alhamdulillah, Mak Sawi nak lebaran ngene iki ya radik lumayan. Ngene iki biasane aku Radik mandhet dhuwit. biasane aku oleh THR ngene iki, guys. THR itu apuk lambene. Iya, agak tua apa. Mae, Kapan penake? Mae delok kering ngetego biasa jagung golek dhuwit awit jam 3 sampai saiki. Lho iki. Ngene iki carane nak gawe, guys. Lho. Iki ya wis mari. Iki gawe dhisik. Wis mari. Sapa sing gak poso lho. Bimbinge wis mateng Mak Sawi. Iki kematengan ki mung ndek bengi. Nang kene kena ben panas. Wis mari resik-resik. Ndak tutupane. Ditutupi kok garing, guys. Iki mesti lake ya wis mateng. Ben goreng wis. Goreng. Wis entek lho entek sik. Ndak tutupane iki lho, mana ben gak lempuk. Iki mengadah ya. Iya. Berang kilo. Iki sak kilo naik. Akeh-akeh. Lho. Oh. Urung dadi memang guys lali. Nyapa? Sik. Kapan lali? Lah alate kok ngene iki lho. Ya omonge ya sing iki. Lho. Iki gak reget kok, guys. Makane tak balik ning gone neh. Iki nggone. Ya ta? Heeh. Iya nanti koyo ngiki lae. Iya. Engko jan gawe neh nek tak komeh kae biasa. Gak ngalih kanggon iki gendeng iki. Ngantuk jam piro engko? Joko bar magrib. Bar sih. Yo. Wis bar kok. Oke, jak Mbak Manahara. Nek piro engko nek pirang kilo ngene mbokmu kok tak kon gawe. Lho. Nek dijak Mbak Manahara ning Ponorogo. Engko ngelencer awake golek koyo ngene lho Ci. lha kan bar ta pesenane kayak kuwi tok. Mbuh kok. Sesuk gawe stok enak kok sesuk. Lah iya. Iki lho. Wis mateng iki. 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 Iki pira sak kilo lho? Sak kilo. Iya. Setengah. Mantep. Setengah cek dipunjuli lho. Iya. Ya wi. Wis Ya setengah. setengah. Kok mantep. Masalah iki nak ngurangi timbangan gak wani, guys. Nak nati ngene ngene. Iya. Cek sampai ya Pak ya. Gak oleh. Gak oleh. Nak mati ngene nyinyis ngene nak ngurangi Ya timbangan. pira-pira pangkat disyukuri wae. Bangga pokoke ora ketang tambah ra ngerti ditambahi guys timbang dikurangi. Mergone wong jenenge wong ki ora ngerti. Gusti Allah ngono wis ciri khase wong biyen. Nek wong tuwek nang ngandani ngene, nak nimbang sing bek, nak kerja sing gek, bisa nak mati juga mringis ngono. Ya tenan.
tenan. Wong tuwek yo omongane wong tuwek. Nyatane ya tenan. Iya, makane gak oleh ngurangi timbangan, ngurangi timbangan anggur diundakne ngono guys. Regane ndak saiki gak masalah. Timbang ngurangi aku yo mau pokoknya setengah ya mantul. Nah, ini piro yo? Pomone sing bak tok. Setengah. 4 on. Setengah luwih. Ora. Udah piro? Setengah gitu. Oh, iya, Ini setengah. setengah luwih tapi. Setengah punjul anu, 8 on ki. Heeh. 8 on. Yo mantep ya. Pabrik wis. Padahal gak ditaker ya iso mantep. Yo pangke stakerane toko mesine mangke. 9, 8 barang enek. Ngono ya regane yo dhewe guys. Yo Iya. anggur ngene. Kaya ta? Heeh. Nak ngurangi timbangan ki anggur ngene iki regane 8 on sapiro, 9 on sapiro regane ngono kan. Ya wis lega to sing tuku. Ngono. Aja tul mentul. Sewu. Sewu. Sewu ki diketot nih guys. Masih aku yo iya tapi kan yo wis ngono kuwi lah. Keringetin masa iku biasa. Wis sekarang saya apa nih? Wes engko sik goreng kae ben bedodok jane. Nek yo sik biha koyo rupane koyo Demit. Iki mung tilake ngunduren tak tepakne kene. Jajan di sawah ngono nek apa-apa. Aku kowe nang sawah golek apa? Aku apa? Nah, aku apa nih? Iki arepe ngoblok jamur. Gak apa? Iki pangan kok sore. Panas guys. Tunggu aku merucuk kok. Iya. Poso aja nih. Poso. Kami iku nang masak jamur, eseng-eseng, tak oblok-oblok kok. Jangan semanggi. Terus ngoblok-ngoblok jamur. Jamur iki ya ratuku guys sampai ke Tegal. Jam berapa? Jamur gagang. Seneng aku punya. Lemes guys. Jam berapa tadi? Jam 1. Apa? Oh, merucuk ya utangnya. Poso aku tenan. Ya dia Kandani. punya turun nggak? Heeh. Lu turun ora karo. Dulu apa? Itu yang. Kelen. Nah, mercon. Kan jaluk duit buat aneh kamu. Jangan bawa cacah. Ya mana situ. Ji Iya, wong manuk tambah suwe tambah dadi kok. Gak di tapi dadi ini kan nang kene malah adoh nunggu nang kene iki suarane biyen wasruwi guys. Apa iki jenenge? Bangane saiki wis akeh manuk tutur kaprah tapi akeh sing mati. Ya aku ngene loro saiki malah nemu ning gone Mbak Mandarane dhuwur kae. Nang mah dhuwur kae. Mosok. Iya mlebu rono rasa balik, rasa mulai tak cewekel, heeh. Iya terus. Tak cewekel kena yo teko omah tak aware bolone lek kok manggung ngapuhi. Mosok. Heeh. Nek sing nggonmu kae iso manggung teh. Iso loro karene iso. Tapi gak iso apik. Kok gak ngono teh. Ya ngono to. Ngono teh. Ora. Sing gekmu. Gonku ya apik kabeh kok manuke. Soalnya kayak sing anjirne kok muni ngono. Mas Agus kono kae. Wong apik iso manggung kok enak manggung duwa kok. Ya wis terus ya tuwek kok. Terus akeh saiki manukku tuh dolan terus latar-latar kok akeh. Iya teh. Liwat nang ngece aku ya tak cowokel kudu. Badan kok mau adep ngetan tengok ki opo bake manuk. Ning sing ndi? Lor dhewe kata. Nang kursi kae, kursi sofa kae. Mosok pengen maling. Sedo tengok adep ngetan. Mbok cekel-cek ngono. Iya iya. Manut ini. Kotake Pak. Cilik kok. Manuke lho cilik. Lah iya. Manuk putut teh. Arep melok manuhara. Dhisik kae omong nak cek uripe kae.
Aku apa malah aku ya Mbah. Siapa? Tak tuh. Ya. Cara wedok nang ra ya semeteng. Siapa? Ora. Delok Pak. Saiman. Aku niki pokoke arep riyo wis ndrawut gawe-gawe ngono wis gak diganggu gugat nek engko mbuh engko gawe anu sitok engkas engko paling asar ya sebar. Lha guys iki kok wasre iki. Anu nek iki jenenge jero niki lho. Tenan iki. Ya manuk cit. Salah kono kae. Mbak Anis ning ndi? Nang mah. Mbak jajan. Dayang yang mbok yang Arep kon ngutani aku. Ini kok enggak nele langsung lawu langsung. Ini kok aku kayaknya kan rumah ya. Sepenting nak metu gak udah, ya deh. iya. Rumah lho sing. Wis metu ya ora apa-apa ora udah. Betul, metu ngene iki. Piye? Sawi kumat kae. Ora metu ae wong roh nang gone marik-marik roh. Ben apa-apa. Ora udah. Udah diemplang wong. Kumat. Sawi kumat nyapo kae sawi. Ojo kena tambahan iku ora kae. Bate juk ora kae. Ngene iki favoritku ya. Apa jamur? Delok angko. Enak cek tak oblok-oblokno. Iya. Karo jane karo lentoro yo. Lentoro enak ora? Enggak mau enggak deh. Gak ro. Tak kresek nang kono. Jane nang kono. Lentoro. Iya. Ngawet jam 12 nih kayaknya marah. Tak kresek nang kono main kono. Jawa kono wong dhewe enak orang kadang. Itu blok-blok kayak gue mak jane karo terong cilik-cilik tak golek nang kane nyempo. Terong cilik-cilik gitu. Iya. Ayo. Ya blek ya. Sikilku blok iki. Jam 1. Aku katokan ngene lho guys piye. Rabu kok. Nang omah lho guys terus kono piye jane ya tak tak cepaki katok. Iya. Nggak kedengen aneh guys. Len. Abu yang mentur itu. Dipek ngelak dipek lokan, dipek pitik. Sitok tak ora apa-apa. Ora golek terong. Ya untuk kacang rego gede. Gede gitu telentong. Biasane iki dipangan tikus iki dilake. Tikus sing bragas. Ambilane mak sawi ya pitik. Ya dibong kene kayune breng. Ojo. Tuh jangkrik. Yang iki ini mangani mentah lho. Oh mentah pangan. Masa ora nek? Kembang sih. Sama apa? Anak no. Seneng aku ya. Cilik terong iki. Kira mak kulon nek. Iya. Nek kowek iki sing ngomong. Ya di ini 66 gedung katune. Cilik kok. Pentil.
Masa iya? Iya. Kuwi anak tuwek-tuwek. Tak ramban pisan aku. Ramban kuwi, guys. Godhong katu. Ih nyamuke. Katu. Gedang wae. Godhong katu. Katulistiwa. Lancarne wong manak iki. Masa ada tiap nek dikek intine. Susune cicah lairne di omben iki. Jadi lancar gede susu. Nah, ini kok di sayur bening karo semanggi, guys. Jas. Pokoknya jas kondes, sowas. Iki. Kleru godhongan iki Godhong Pak. pahit iki. Godhong pahit lek cewabur jangan. Cangkeme ben nyungir-nyungir to. Pahit. Ih nyamuke guys, wagah deloken. Bah. Jangkrik nyamuke. Engko di sayur gatel kena. Ada ya, Mas. Wis iki. Apa ki mangko gatel kena iki lho pucuke godhong kuwi. Pian turu. Yan. Apa melambek mulih konggone lho. Nah. Itu apa tuh? Jangan ya. Jangan. Kok gatel to kuwi nek opone ya? Bu, Lho sih. nyamuk paling. Oga. Langsar godhong kuwi lho kok enak meresep. Gak enak iki. Renek. Tuh, abang langsung iki lho sing gatel. Njok demek to? Masuk dong latang kuwi. Dong matang ya apa? Iki. Heeh paling. Masuk tanganku nang ngisor. Ora iki nang dhuwur lho. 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 Apa ya yo? Bu. Sok godhong kuwi. Nah, jarene yan aja mbokane yan nyamuk tok yan. Turu kamlek. Turu. Ini pengen mah kayak turu ora. Yo sono kuwi. Ayo, kis nyamuk guys yo. Tah ram-ram. Tapi nak awan turu kok iki. Tenan yo. Kelek. Apa ya ki? Bu, Lho. Lho to. wis dah aja yo gak betah aku semut tok. Kemangkane gak gelem to nak kono-kono kuwi. Mo. Tak peke engko tinggo botok. Ini gak patek opo. Lu tuwek, batik tuwek ju tuwek. Sing nomang. Gatel ya. Kemeram ya suwi godhong lateng iki mosok nyenggol aku. Mestine Yo, lho to. iya ya. Indene delok ana. Guys, mateng ya. Pek anu ya ratangan tinggal ngono. Wong tut wah. Yuh. Aku ki yo ngene iki lho nak nang Tegal guys sangkane mau kemenyek. Asline ora kemenyek. Nyamuk sama itu terlalu pakai nyamuk nih. Aku gak seneng turut godhong-godhongan. Tuh, lak lho iki. Semanggi. Surabaya. Tuh, dipilai lho Kemang. Wis, Ya wes, sok sik kok ngene to lasmi nilai. Terus yo kok kulkas. ya gua telan aku. Ya kae delok lagi. Ya ngamuk tok guys, biyo jan nemen tok. Iya. Iki dikonak ning ngene lho guys lho. Dipetheti. Kalau bening sambel kacang. Satu Mas. Dewe. Dewe. Wes sepeda enggak? Itu bu. Sepeda yang iso. Udah masanya juga mas Ayu kok. Kalau mulai kan? Nah, mulai nggone bu sapa nang lekon mau bu. Nang lekon ta ya. Bapakmu gak tiga duit. Wis. Sing kae Mbahyu. Ya piye? Sontekne kok. Ora gelem apa disontekne, ndek iki tak iya ndek iki disontek wis e. Kok
Nonton nek bengi beyo menggah-menggah aku to nggone. Mbok buka. Ora dimanjiraken nek piye nek. Wis guys, ngono ya. Sudah 20 menit ya. Ya. Terima kasih ya. Delok keseruan Mak Sawi iki arep kelan bening, ngoblok-ngoblok jamur lho, guys. Kok terus iki makan sore. Saiki tak gawe jajan dhisik, guys. Kurang saadonan lho, kurang loro jane. Engko sore ae. Ya. Kita ayane dhisik ya. Terima kasih yang menonton Mak Sawi, jangan bos-bosan pokoknya melihat Mak Sawi dilanjut terus ya. Jangan sampai bos-bosan. Terima kasih yang menonton Mak Sawi, nanti besok-besok kok nanti sore dilanjut lagi ya. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.